warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama my YouTube channel Pung 22. Kali ini admin lagi di Arsila Galeri yang tidak asing lagi. Ini Mas Pedro. Yuk kita review barang barunya. Langsung masuk aja. Soalnya Mas Pedro lagi servis gandongan yang buri, Mas Pedro. Iki tak sepil ke barang baru nih ya iki. Masalah rega kok tekok karo Mas Pedro dhewe. Nah iki kenong. Kenonge iki teko iki sekitar iki kan isine loro. Berarti 6 set. Kenong. Terus gongnya ya ready. Terus apa ini? Tali warok ready banyak. Sepatune ready banyak. Oke. Terus menyan-menyannya juga ready banyak. Minyak, terus bambu, make up, komplit nih. Ini jari-jari ready banyak, iketnya ya ready banyak ini. Terus nanggol ini sik mehar ngerajut ini ready. Terus kelinding ya masih banyak linding ready banyak segala ukuran 5.000, 6.000, 7.000, 8.000. terus kira gede iki 10.000 iki. Terus tali petine masih 3 roll ya, masih 3 roll. Saya arep belanja ya langsung rene ya ini Mas Pedro iki. Masih komplit iki barang-barangnya. Ya iki langsung bablas ke mburi iki. Iki ganonge ready ganonge. Loh, wongnya lagi repot servis iki. Ditunggoni soalnya ora iso ngancani review. Iki ganong sing sintetis. Iki pira ya regane kae? Lali aku. Ini masih ready banyak sintetis. Merake nek loro iki merake iki. Siji gini sapa ya iki? Iki macanan D. Saya meh arep tuku iki ya engko WA wae ya. Regane lali aku soalnya. Regane lali. Lho, iki sing BYD iki ngene sapa iki ya? Lali ya, sik tekoke sik iki. Wah. Biasa. Iki sing buta sing gedhe ngene sapa Mas? Iki RS. Yang gua ringin sejati, kali bening. Oh. Yuk. Wah, mantep iki. Buta. Loro kabeh kuwi, Mas. Iya, Mas, loro kabeh, Mas. Berarti loro kabeh iki. Di servis iki rambute do aren. Mantap. Wah, gede. Rupanya ya mirip-mirip manusia. Nek iki kan karungan iki. Terus iki rambut wedhus iki ta iki. Ready banyak ya an. Karungan pulu-pulu. Oke ya.
Tentengan berarti. Ini awal. Servisan bonus set. Enak sate. Iki enak set iki lho. Lah mau enak blat enak labange iki malah genten set. Kayu iso dikroyok set ya. Enak sete Ju. Tuh. Mati jam. Urip kok. Tuh, urip. Iki rambut sapi ini ready. Wah. Tinggal dipilih. Wow. Monggo iki. Di banyak bola. Arsila Galeri Tenglek Mojorejo Karangmalang Sragen. Wis nesuk lur iki sak sepilne kabeh sing barang barune. Lah engko nek teko rega-regane langsung WA Mas Pedro apa DM lewat TikTok ya enek. Jenenge Arsila Galeri. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya boleh. Biar semangat mencari konten-konten jaranan atau reok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.